Endok dadar dicampur tepung iki ya termasuk lawah legendaris ya yuk. Biasanya dibikin ibu-ibu zaman dulu nek gak dicampur terigu ya dicampur parutan kelapa. Nah iki aku arep gawe carane siapno mangkok kayak tepung beras 3 sendok makan terus dicampuri banyu sak cukupe wae ora akeh-akeh diudek sampai tepung beras emang larut kabeh. Tepung beras wis larut terus tambahi endok 3 endok telu ya yuk didekekne tepung beras ngene terus lebokno irisan lombok, bawang pre, bawang mbek brambang, dikai uyah, tumbar bubuk, merica bubuk, ambek kaldu bubuk. Nah, bareng ini terus diudek-udek, dikocok-kocok nek pendadar ndok ngono ku lho sampai nyampur rata kabeh, tepung beras mbek ndoke mang. Terus panasno wajan, minyake rada akeh. Nek wis panas lebokno kocokan ndoke mang, diratakno toppinge irisan brambang, bawang mbek lomboke mang ben rata, didelok ngisore nek wis coklat terus diwalik nganggo erok-erok ya yo soalnya ndoke gede. Nah, terus diwalik sedelok engkas iki digoreng sampai coklat kiwa tengene bareng ini terus diangkat yuk didekek ning erok-erok minyake ben mudhun. Nah iki lho dadar endok tepunge wis dadi rasane gurih tur crispy yuk.